Monggo Mbak Saris, Mas Alek, gue pasti spesial buat tamu undangan, dulur-dulur pecinta live streaming, Mbak Nia, Pak Surono. Tigawe loro ora murung saiki nedati rondo Terima kasih.
sing welas welas sejati rungkasane istiramu digawe loro ora wurung saiki dadi rondo. Bane
jasnya wae bos. Mas enak mah bos. Mas gondrong. Iya, enggak. Mas gondrong. Malah tutu marko aku wes rasa balas mas, ayo Cipinang. Salam buat Mas Jawir yang ada di Cikumir. Ayo bapak. Mana Mas Arno? Kelingan manis SME. Terus kelingan ramah kebun.
kekuatan saking Mbak Desi. Mana bisa rasain ikut ajoknya pokoknya Mbak Desi. Gostarno oh.
Mister Mendem. Monggo Bos Ari, ayo ikutan joget. Wasih. Monggo Mas Ari. Benar-benar